Ya buat malah begini SMS. Iki paketane sing paling suwi. Video iki, Mat. Wis Ngerti. Heeh, kayak buka, Bro. Engko sik. Iki, Bro, mantep ya, Bro. Kayak ngene suwi nih. Wis istimewa iki, Bro. QUS, Bro. Ger. Ora bening ya. Terus anak kamera ngene iki istimewa kok. Mosok kamera kayak ngene iki. Wis, Bro, sangat, Bro. Sangat banget, sangat banget. QUS, Masya Allah, kamera ku apike. Mosok bos bengkel. Mosok bos bengkel HP ini. Heeh, iki sing ngomong ki jarene HP-ne welek jare. Tenan kok. Aduh. Wis sangar. Mirip Mas Tom. Sangar. 4,5. Cuman ki rapine memang. Masya Allah. Weleke. Terus mati kulit. HP ku welek ngene memang ya kamerane. Ora iku ning kamerane wong bening, so. Ora ngeblur kok lho, iki porone cilik ngene iki ora ketok lho. Semene aja disom gede. Ora kamu kamera foto-foto. Iya. Digoleki pas ya, Cuk. Ora tereror iki kamerane. Wes, Bro, sakmene bae iki bosok kamerane. Sok mau.